syarate. Syarate napa? Didelok rajae tangan. Ngono. Iki jane iki modus apa ora ta ya jane? Niki kudu didelok tangan kula. Iya. Ning kula dereng salim kalian panjenengan tak salim rumiyin. Aku kuwi ngene Cahayu, dhewe jimat sing gampang dicedheki wong wadon. Ngapunten nggih menika angsal. Ora dadi ngopo kok jebul kok kaya ngene awak mulai nyenengke. Wong kok kaya Sri Tanjung rumah tangga. Panjenengan menika nggih niki nembe ndelok njabane. Nggih ta? Nggih aku ra kira njabane. Lah nggih mulane. Lek upama jerone? Jerone tan. Mangke ten wingking mawon. Jebobok. Kaya ngerti-ngerti ya. Kira-kira. Ngayu Jakarta Hadiningrat. Leres. Nggih, leres. Pripun, Pak? Pak Paromo iki mau manggil sapa? Mas. Mosok Romo ora. Nah, niki mau cilik-cilike panjenengan kok ses iki lanang kok ses. Romo, niki jenengan rada sudarungan nggih? Anu, sudarungan. Aja dibanter-banter niku darane. Maksudnya sami kalian kula ngenten lho. Iki mau ket mawon jenengan ki jejak niku ten mriki mak teng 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 ngoten niku lho. Mergo mburine kontrol niku nggih. Mburine Mboten jenengan saking Ngayogyakarta Hadiningrat ni kula ni kan nyawang jenengan niku kelingan wong griya kula. Maksudnya? Jenenge Paitun. Tukang tapen-tapen beras teng selipan. Persis jenengan. Tak kira lek niku sampean wae. Jenengan mbok ampun ngino ampun ngece. Aku ora kok ngino Cahayu. Cahayu kula ayu, Pak. Yo. Hah? Yo. Ayu napa boten? Biasa. Ayu. Ayu. Sing tenanan sing lahir batin. Lahir batin ayu keprucut to ngono. Kok kaya sinten mau? Ora aku tak takon marang kowe tegese iki nek cara wong ketoprak wong mriko niku rak ketoprak miwiti Sabta Mandala to. Nggih. Nggih to? Berarti niki suarane nggih beda. Nek ketoprakan kudu rada cilik lho. Lho nggih no. Lah jenengan sing gedhe kula yang cilik. Heeh. Aku tak takon marang kowe. Inci Kang Mas. Kowe ngono. piye? Jenengan mang anu Kuwi banterno to nek tatin kita gitu. niki pun banter pancen ngene jenengan niku rodok kok pancen. Ora tegese aku iki takon marang kowe nganggo gaya ketoprak. Oh nggih. Terus aku tak takon marang kowe kuwi kira-kira darahe Ngawirya. Ngerti darah Ngawirya? mboten. Apa ngawir ya? Tegese Ngawirya ki darahe wong dhuwur, apa trah ratu, apa trah patih, apa temenggung, apa trah hansip, apa trah pembantu ben cetha. Kowe keturunan apa ngono? Kaya kula niku napa nggih? Nek kok aku jane keturunan apik ning kok jenengan mau mung awak kaya painem apa sapa mau? Anu kaya Paitun. Oh Paitun ya. Ora kok aku ngelokne kowe kuwi Paitun ndak. Coba jumeneng Cahayu. Jumeneng. Kula angsal ngadeg. Iya. Mengke jenengan ampun kaget nggih? Hah? Ampun kaget. Ora. Kudu omongnya kudu Wong seru. budek iki grogi. Wong lek rada budek iki tak wingi. Sik tak benake sik nggih, Pak. Pak Paromo Mas. Mas, kula benake riyen jarek kula nggih, Mas nggih. Iya ya. Apa panjenengan ajeng benakaken? Setorino aku tak takonku wang sulana dhisik. Nggih. Kowe mang darahe Ngawirya apa darahe pembantu apa darahe anake tukang rosok dadi men cetha ngono. Aku kira pripun panjenengan napa? Arek omong apa? Duwe jimat. Jimat? Kanggo nonton trah keturunan umpama wong bingung wong cethuk mbae ya. Goleki buyute ra iso, aku sisa. Berarti nek panjenengan saged mang kula mang delok kula mriku. Sapa buyutmu canggah waring uduk tergantung siwur, kowe keturunan apa aku mengko bakal weruh yen kowe durung weruh. Ning aku takon marang kowe manut kowe iki trah kraton apa trah desa? Lah nek jarene turine jenengan gadah niku wau napa jenenge?
Lha kuwi kudu didelok anune neng syarate. Syarate napa? Didelok rajae tangan. Ngono. Iki jane iki modus apa ora ta ya jane? Niki kudu didelok tangan kula. Iya, ning kula dereng salim kalian panjenengan tak salim rumiyin. Aku kuwi ngene Cahayu, dhewe jimat sing gampang dicedheki wong wadon. Ngapunten nggih menika angsal. Ora dadi ngopo kok jebul kok kaya ngene awak mulai nyenengke. Wong kok kaya Sri Tanjung rumah sapa. Panjenengan menika nggih niki nembe ndelok njabane. Nggih ta? Nggih aku ra kira njabane. Lah nggih mulane. Lek upama jerone? Jerone tan. Mangke ten wingking mawon. Jebobok. Kaya ngerti-ngerti ya. Kira-kira. Niki kula kan pripun? Iya aku kena tak delok dhisik. Sing kiwa napa tengen? Sing kiwa. Kiwa menika kiwa. Kiwa. Ini ya. Wong isir ndelok demuk tangane wong wedok pintere kaya aku rek. Ini kan ada kebebasan to arepe ngemek-ngemek nyapo nek kebebasan ngono dadi. Iki anu nduk iki. Pripun Rama? Iki kan nek gegambarane to. Iki sing rene iki. Nggih niku. Iki darah Ngawirya. Ngawirya. Nah, iki ning garis rene to. Nggih. Lah iki menggo iki. Pundi to menggok ora menggok? Iki lho, iki ning daerah petani. Oh. Lah petanine ten pundi niku? Terus iki ning daerah rene iki ana daerah warok. Lho kok warok bareng iki? Kowe kok kaya anak campuran to iki. Maksudnya apa anak wong akeh to? Lho, ibumu wong nakal. Kok ngece jenengan kalih ibu kula? Oh, ora kok ngece lho iki mari daerah enek keturunan ningrat, enek pegawai negeri, enek macam-macam renono. Iki dalange ngawur. Jenengan ora lagi petok pisan kok wis marai emosi lho. Kok nek marai emosi kula biasane ngempet lho. Nek emosi piye? Ngempet. Piye? Kanten dalange sesuk mang presake nggih kupinge. Dadine men rada penak nek omong-omongan. Ngempet. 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 Mosok? Pun tau dikempet? Urung iki. Urung iki ngapusi wong. Wong nang anu ngendi-ngendi ana. Mosok iso ngempet? Mas, jenengan pengen tak kempet? Iya lho, ngempet. Kok sajae kaya iki air liure ya metu tenan lho sajae. Lah kowe ngomong ngempet aku lah aku mau ngempet piye wong ana wong. Terus jenenge ngempet iki yo nang kelek to. Masa ngempet konoan to? Lah kempet pundi maksude? Kira-kira ning kono. Wis jenenge do ngempet. Nek ngempet iku nggih tentangan. Mikirku sudah kesana kemari ndak karo-karuan dadine. Bayanganku aku gampang bayangane lho. Aku tau gendeng kok. Aduh, lah aku bingung nek iki gendeng tenan kok aku di ora maksudnya nek kok omongi ngono bayanganku terus kegowo sampai beberapa hari. Terus. Berarti kula niki mau sidane terah rumbungan. Oh, pantes. Sik, Madeporono, tak delok kok bokonge. Madeporono. Bokonge sapa? Ya ning Madeporono. Iki nek ora lagi pisanan melu. Sik, kowe melu bapak Kualon apa bapak asli? Bapak asli. Ora ndek bapak Kualon. Oh, ndak ndi bapak Kualon? Gak. Lek ki mang tak delok ning kene mang kabeh panjen kowe anak rumbungan. Dadi carane nek wong nesu iki gacekane ngono ya. Nek ora ngelingi iki aku lagi pisanan melu jenengan. Kowe lak ngempet ngono kuwi. Kok esa-esane anak rombongan. Iya kira-kira. Kira-kira jenengan iku. Iki ning pundutan kok Pak Heru. Napa? Ya tak detek. Moro meneh. Iki modusnya akeh banget ya. Iki lek enek Pak Heru lek mundut lagu mesti ngene iki. Minta lagu. Ini ada uang 400 to. Endi? 400 ning kono. Ora percaya. Enek duite 400 ning kono tak dele kono kuwi. Endi? Iya ya. Kuwi arep duit tok iram to mleleng. Lah yang kok nek ngapusi. Terus duit tok mripate jo iki arep duit senengan ya. Jenengan mboten remen kalian duit. Aku ora penting duit e. Napa sing penting?
Sementing sing ijone kempetanmu mau. Acuk tuman iki tenanan iki. Pak Heru mesti enek gambar mobil. Pundi toh gambare mobil? Uang ini untuk Pak Dalangsun dan gambar mobil. Dan aku ngono dan Tatin. Ora nek tulisane Taten mobil lho. Endi to mobil ora? Iki lho mobil iki lho. Endi? Ora enek mobil. Wes menggok enggak ketara. Coba kowe nembang aja iki. Nembang napa? Aku manut karo sampean. Pak Heru nyuwun tembang napa Pak Heru? Pak. Pak. Mau apa? Terserah. Apa? Oh Pak Heru di sana toh. Pak nyuwun tembang napa Pak? Lajeng duet kalian kula toh Pak. Pak badhe minggah iki. Aku bapak diderekne. Niki guru kula guru partai politik. Pak Heru ini pun. Hati-hati Pak, hati-hati Pak. Bas, ora diderekne piye to bapake? Bapake diderekke. Kuwi arepe maringi dhuwit, Mbak. Monggo Pak. Hati-hati tulung ana Mbak, tak tulung. Awas lho. Lek perlu. Nggih, nggih tenan kok nggih. Menika mekipun. Mek. Nggih Mbak Datin matur nuwun rawuhipun kali Mbak Elisa. Nggih. Adem mriku nggih Pak nggih nika syutingane ten mriku. Nah. Jane ngerti. Napa? Tapi sing disawang kan kene anmu ngono lho. Mbak Edu iki. Ora nek Pak jenengan nampun tiru dalange nggih Pak. Dalange iki jelehi kuwi ya. Dalang ini kanca kula apik niku. Oh jenengan kene niku mboten cah tiru-tiru niku. Kanca apik gampang dinesoni. Ping 3 aku. Wis bubiar rasa wayangan. Bubiar ngalih kono. Orang itu kadang juga marah, kadang juga harmonis. Iya. Tapi prinsipnya orang itu bagaimana kita bisa memanusiakan manusia. Pak, niku sing bagus ngene niku, Pak. Duwe ya dipangan titik, orang duwe ayo padha golek. Kula nyuwun lagune nglayung. Waduh aku ora iso, Pak. Lagune napa, Pak? Aku delok nek TV. TV. Mbak Tatin karo Mbak Elisa itu ayu lek ngene iki. Ayo Mbak Elisa ngadeg yuk Mbak Tapi Elisa. bahasa delok sampean asline karo nek YouTube. Ning TV. Ganteng nek YouTube nek kene iki elek ya. Kuwi, Pak. Tapi kula niku gumun harus sampean. Gumune. Golek sinden panggah oleh ayu-ayu. Pak, aku iki ganteng Pak asline. Apa sindene apa kena sulape sampean apa kena jopone sampean ndak ro. Kok iso manut harus sampean gumun. Padahal yang didigene enek. Enek gambare ngono lho. Lah iya. Gumunku yang kalah kuwi mek wis tok-tok. Anu Pak, mungkin niku enten ilmune. Nek jenengan pun dadi sehat, mengke niku nglakoni sik ngoten nggih. Cukup to ya. Niki Mbak Tatin ajeng nembang to? Nggih. Jenengan mau kan janjiane kula. Ya tak songonane. Ajeng narik. Lho, jenengan ningali keng mriki kalih kula pijeti. Oke. Ngoten to. Ngene. Ndit dulur. Atas Pak. Awas. Nggih. Kula tulungi mboten. Mboten usah, Mbak. Sampun. Ampun saged. Niki mingkale kula. Anu. Gua arep ngamuk kaya ngapa cethuk kula mun mboten pun bela. Oh. Nah, pun niku pundi? Apa lho? Kok anda dikira rogoh-rogoh? Wis to, wis ndanges. Iki kate. Mbak Elisa suruh sini. Iki andalan kok. Hutane telu. Kula rogoh ngene apa Pak? Kok kaya angel ngenten lho Pak. Alah, Angel njumuke. Bisa. Ya kok. Bah. Niki sinten? Du Oh kula, oh izin. sampean. Apa
Ampun, oh nggih siap. Niki duit pundi, Pak? Niki kok duit ngapusi, Pak? Lah aku endi Her? Oh, saking Singapura menika. Jogluto jog iki endi? Kowe nek duit kene piro? 800. 800.000. Lah aku endi? Ojo ning kene ae. Pikir kula ora. Saya sering ke Jogja loh, Mbak. Nek sampean sik sak lagu niku ben nembang. Sering ke Polda Jogja, Oh, ke iya. Polresta. Katuran pinarak menawi wonten Jogja, Pak. Priksa, ning Jogja priksa. Kak periksa piye? Wong priksa Hei. kon pinarak itu piye? Nih, Yang mana? sing apa? Sing kira. Jaga. Sing kayak aneh. Oh, ini juga. Sing endi? Ya telu. Telu. Kokian iki sing kokian cocok. Ora tak dulu, Pak. 100 di sini, 150. Loro 50-an. Loro 50 kuwi. Sing 50 kas. Apa iki? Apa iki? Hei, Iki Jogluto. Iki apa lho iki? Jeneng Apik. nggih, Pak Sum kok dadah niku sinden sing apik niku. Kula mah apa kemau? Kula iki kaya tau ngerti. Sing wis ndi? entek, Pak. Mpun telas? Jogluto. Kuwi nggih sapa iki? Tok. Lah ya nggih Joglutro Jogluto. kalih. Engko bar sik Jenengan- Jogluto. Mas Jo, Munggah. Mas Juaju. Mas Jogletik munggah napa, Pak? Jenengan sik meriksani len nembang sik Nyanyi sih, napa? Pak. Jogletik Oke, lho. nyanyi dulu. Nyanyi dulu. Iya. Sama ditokne bojone morene. Injil res, Mas. Bener kan jadi kok ngetokne. Iki ya gampang celutak. Oh alah. Ah. Kula ya gek ngerti kok ya oh alah. Mulane berarti kula aman, Ji. Kurmes. Oh, napa? Jenengan teng mriki Kurmas. napa, Pak? Teng mriki. Iki togoku asline, jalur iki togoku. Pak rek. Aku jadi ketua DPR iki jadi anak buahku. Ulang-ulangan kuwi ganteng-ganteng ngene kok. Ngene iki lawak ini sing mulang kula Pak Cah. Iki biyen maling ta. Kowe iki lho. Biyen kena tau maling. Dadi apike kaya ngene kuwi. Mas, ya Mas, tulung sama nyanyi ngono. Nggih. Padha lanang ape ngambung ngilan. Ora. Ngerti poso apa ora sampean? Pangapunten Nggih, nggih. Pak Heru, pangapunten nyun pangapunten. Sembah suwun sanget. Ya Mas Luduk. Nggih, Oh nggih. diaturke Bapak. Nggih, Bapak. Alhamdulillah. Lah sampean iku tangga kula lho. Nggih, mujan Alhamdulillah, niku. Cik. Kula niku nggih apal kalian jenengan wong biyen tau nyalokne wali kota ora dadi jenenge. Iya, bener. Tapi paling tidak biarpun tidak menjadi pemimpin, Ya. beliaunya bisa memimpin keluarga besarnya yang menjadi keluarga yang berkualitas dan berkuantitas. Itu yang saya maksud seperti itu. Ngene lho, Le. Nggih dawuh. Wong enek sing kesampiran pangkat tapi ora iso nindakne pakaryane. Leres, Lek leres. Pak Heru ora kesampiran tapi darmane kaya wong duwe jabatan. Iki lho, pokoke nek dalang ki poso ditanggap Iki dhewe duluan sing lho. ngelem ngene Iki wis pas ngene iki. Pak Heru ki hotele sak nggon-nggon. Nggih. Masuk gondrong ya ngono. Pripun? Sopo niki lho hotel ndi-ndi. Iki Eh, nek Hotel kok dinding sama Pak. hotelnya tapi beda bahasanya kok. Aku kira tanggapan aku sembah nuwun. Terima kasih Mbak Nun Pak Heru. Nggih, Alhamdulillah nggih. barakallah. Atur sembah Pak Heru nggih. Ya teh. Ojo balik. Nggih, atur sembah nuwun. Mpun to, ngene to. Wis ngene ta. Tak tonyo tenan kok iso. Ngremenke penggalihe Nggih, Bapak. nggih, nggih. Satu lagu. Ayo, Ngeten, Pak. ngono. Nggih, muga Iki kan hajate kan ulang tahunnya putu. Nggih, nggih, nggih. Cih. Putu kula. iki sik putu, sesuk ulang tahun buyut. Loh, oh berarti Bapak ya dipujeke Nggih, muga-muga nggih. panjang yuswa. Amin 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 amin. Wong ki nek kersa berbagi kebahagiaan sesama umat, insya Allah beliaunya pasti dibagian Itu dengan iki hati anu Allah. jenenge. Apa? No. Sembako niki Oh, Oh sembakone didomke.
Pak, sing pojoke jenenge tukangnya apa? Tukang kenong. Oh kena. Mereka tukang syuting, bojo dhewe tukang syuting mereka. Oke. Kang Bonang. Mbak, tukang bonang. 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 Nggih. Aku delok ning ngarep iso. Pak. Niku rekoso dhewe, Pak. Pak Heru nunggu kae. Ngadeg aku kok tidak tibur. Mboten. Pak Heru. Yayine sehat kok iso. Gedang rene. Iya, kok aku kok. Niki mungkin nek yoga dunggake kabeh sing nabuhi sinten to, Pak? Ya nyetel YouTube kae. Nggih, masyaallah. Nggih. Alhamdulillah. Barakallah. Oke. Alhamdulillah, barakallah ya. Wis. Wis, alhamdulillah. Anu Iki. Lah, Tanganmu. Wah, Sing ki wong kaya tai. Pak Heru ya gak ilmu konggonku kuwi. Gak ilmu konggonku. Wayange rong bar ilmune turun. Ilmu konggonku Nggih, iki. matur nuwun. Siap. Pak Heru, Pak Heru Toro makasih. Pak Ajo isin ojo. Pak Jokri. Pak Heru. Pak Jokritik Jokrutu kok jo isin. Loh, enggak. Dulu Pak Heru itu penggemarnya Bapak Dewi, Pak Julego, Iya, iya. Pak Jesse, Iya, iya. ngono lho. Nggih. Mula diteruske tongkat estafet sampai dengan saya. Sampai teko Ngawi dulu saya. Jenengan nggih. Alhamdulillah nggih sehat selalu nggih Pak Heru. Nyopir angkot terus. Sehat selalu Pak Heru, makasih sembah nuwun, sembah nuwun. Matur nuwun, Mbak. Siap. Sedaya mawon. Nggih, sami-sami Kula Bapak. aturi pinarak teng gubuk kula lek pas liwat Legok. Amin, amin, amin. Jangan pangapunten Pak Heru, sarene panjenengan sampun maringi arta menika wonten kenang-kenangan saking Mas Gondrong. Lah. Kowe engko tak kepruk ndasmu kok. Lah kuwi helme tukang son kok iso. Pak Heru sembah nuwun. Tepuk tangan kagem Pak Heru Torong, matur nuwun. Wah, masyaallah kyai kok kaya ngeten. Nganu, aku nyuwun sampean duet ya. Siap nggih. Siap, nggih. Wah, Heru, niki nggih, siap. kulino kula kali niki. Pak Heru ning kene iki. Nontonnya ning kene, Pak. Tenang saja, Pak. Ki jane apane Masun lho jane iki. Maksud iki Kok ketoke karo Masun kok mantut. Kagampu. Aku itu Kang Gampu. Wah, masyaallah. Iki kan ngajari kesabaran. Hati-hati lho. Iki penanggap ngendi-ngendi kena Masun iki gendam tok isine. Iki tenan iki fenomenal iki nek ora kegendam Masun ora mungkin Iki sok tahu biyen kok ngene ditinggal tangan to. Terus Nggih. saya Pak Heru kula tingali napa niku rajae Astanipun. ketinggalanipun jenengan niku hotelnya tambah melih. Amin, amin. Niki ketinggalan kamare niki saya gede. Alhamdulillah. Ngelem ya. Iya. Ora ngerti karepe to. Si pripun? THR pokoknya. Depan karo Gaweke sing rada rancak mawon. Oke. Ayo kene Mbak Elisa, sama Mbak Tatin Tatin. ya kene. Iya. Ki moko yo chemistry tok. Lagune apa? Derek. Sing ramen apa? Ya mergo iki kan suasananya kan poso. Nggih. Iki duet lagune Umi. Lah. Wengko tak tunjuk tenan kok iso. Ayo duet sing kepenak wae Oke. tetep yo kene. Apa lagune? Lagune jelak tuk kowe iso ora? Saged. Lah ya lagune apa? Pijetono kuwi lho. Lah kok ampleng iki kok. Lagumu lho apa? Poso dandan barang iku. Lah piye lho? Kula tak nderek yo Tatin kalih anu Mbak Elisa, yo. Apa Mbak Elisa? Yo guyu ya. Jauh seneng ngopo salah. Nek seneng guyu, akeh guyu sehat. Senting gundelmu. Senting. Senting. Desa. Wong ora pedhok kok aku senting. Karepe iki penting ora kok senting. Seneng. Bohogyo. Bong. Bohogyo iki mau ke Jogja mampir ning Partomino. Numpake bis mandolo. Toyo ta. Ayo, keke janda baru kena Siap. apa ki Trisno, apa ki jenenge, Duk? Nah, Lintang Asmoro. Wis kene. Bapak ben lenggah karo Nggih, nggih. midhangetke sik. Ayo coba wis. Penake Ya, ra sikat. iki jan. Lintang Asmoro.